Ayo ngono lho Pak yo. Ayo lho Pakmu. Sayo. Napak sing rampak beberan tangan daplang sigolan Ayo Bu. Goyangane lho ya. Ekolane lho ya Bu. Ayo ngono. Sayang salah ya. Sayang kasayang akeh priya nandhang wuyung sayekti kena kanggo tulodo kandes luwes angat dibusana sayang Ayo Mas sayang kasayang akeh priya nandhang wuyung sayekti kena kanggo tulodo kandes luwes angat dibusana ya ngono lho Mas Tatang. Beri tepuk tangan yang meriah buat Rio Kendang dari Wali Sanggar Seni Permata Gading. Ini